Anaka mati obong. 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 Anaka Jrata urip biar urip medani ayo mundur meninggal karo pun bapa Bimanyu kuwi dhisik gugur ana mati palagan muga praga kusuma lawang kowe sumitra pun bapa ingkang luput ya nggih apuranen sekabeh kaluputaning pun bapa kalebu anake Werkudara jenenge Abimanyu mergo kuwi anake Bima mati ora sing gerak dhisik Janaka wis ngene ya Di lelakon sing wis kelakon dadi ya pengilon. Nalika si Adi bisa madhangake ruwet-rentenging kayangan Suralaya jaman semono kowe rak wis ditari kawan para dewa kowe nyuwun apa Janaka? Sing mbok suwun dumadening perang gedhe Baratayuda pukulun kula nyuwun unggule ngayuda para Pandhawa. Kaya ngono to kowe? Ayo eling-elingen. Mongko para dewa isih maringi wektu. Kejaba kuwi kowe nyuwun apa meneh yen Janaka? Sampun menika kemawon kula ingkang kula suwun sepisan malih ing benjang Baratayuda Jaya Binangun. Para Pandhawa sakesta unggule ngayuda wetah para Pandhawa. Oh iya. Dewa bakal mituruti
Bareng si Adi ketemu karo pun Kakang ku tak takoni kowe njaluk menanging para Pandhawa lah terus utuhing Pandhawa dijani karo Dewa lah sak banjure aku takon lah anak-anakmu piye kowe lagi kaget lah ya ngono to Janaka oh kula ingkang lepat Kanjeng Koko Prabu. Rumangsane luput lak saiki nek ndek ben ndek biyen ya ora mbok pikir kanthi meneng ora mbok petung kanthi ganep. Ya wis. Karepmu piye? Koko Prabu kula Prasetya. Prasetya piye? Menawi seraping Surya mangke kula boten saged mejahipun Jayadrata. Kula ngertos surahing para wadya bura ingkang Jaya Abimanyu menika pun Jayadrata Radyanto Abimanyu Trinadjap nanging ingkang kejem menika pun Jayadrata menawi seraping Surya menika mangke kula boten saged mejahi Jayadrata kula pilaur badhe manjing patunon pejah obong sumusul anak kula pun Abimanyu kok Prabu begini Prasetya ora nganggo hitung-hitung to. Begitu mu Prasetya panci suruping Surya engko yen kowe rasa mateni Jayadrata karo mati obong iki wis jam pira? Iki srengenge iki wis glewang mengulon. Ora suwe meneh Surya bakal ambles bumi. Yen ngendika mbok ya dipikir sik to Janaka. Kula borong dumateng paduka Kanjeng Koko Prabu. Lah, ra tenan to. Ra urung ra ya mung teko petak mangsa borong rak ngono to. Ente-entene rak mung pun Kakang. Ya, wis. Bakal tak turuti. Ning iki mengko yo. Wiwit saiki pusakamu Saratama aja nganti pisah saka langkape. Pun Kakang bakal gawe rekodaya. Mereka daya menapa rasah takon Wadi iki sing duwe sanggit ya aku mung karek nindakake inggih Koko Prabu aja mbok wae lho sanggite mboten wis dina iki ngati-ati tatanen atimu iki mengko yen ketoke dela maneh kingko surup kebrayating Pandhawa supaya takon alok-alok Janaka mati obong derek. Lho iya aku ngerti urung. Ning takon muni Janaka mati obong. Jalaran, kowe ngerti apa ora? Jayadrata iki didhelike. Lek dhelike ana ngendi eneng tengahe pebarisan. Eneng tengah. Ora coba barisan iki pirang ewu. Nek digoleki siji-siji lak ya ora bakal ketemu. Inggih, nek dipancing nganggo lelakon kaya ngono kuwi mangsa ketok Jayadrata. Kondere keparingipun Kanjeng Koko Prabu siagakno pusakamu Saratama.
mati opo? Ana kok mati opo? Mati opo? Ana kok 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 Jaya urip, urip pamer urip. Hei, medani, ayo mundur. Cerita urip saking kersane ngalah urip kaya cerita urip anak jare bae urip anakku mung kowe ya jrot urip saking kersane ngalah urip Petro, Dun. Dun. Kepedan. Timbali aku tuh metu. Engko ora kanggo goro. Cakep kuwi lho. Yo nganggo kene. Kowe nedak ana. Sinten? Begawan Sempani. Begawan Sempani. Yo. Sempani iki lanang apa wedok? Lanang, oh. Tek jenenge Teni. Mantap. Terus kowe muni sekecap. Kae duwe ilmu sabda. Anggere kae muni urip, ya Jrata ya urip. Mula raridunen. Ning raridu pokoke supaya guneme kleru mati ngono piye. Boyo wis Sempani dikepruk ndase ndang iki kasar men to ya. Aku mumet tak. Aku nek ngene iki wis anggere ngintir-intir wong edan. Ayo Petro, pokoke kula mek ngewohi ra ngono to. Yo. Mati ngoten nggih. Yo. Dua shot. Jaya Jrata urip. Urip kaya ger Jaya Jrata. Urip saking kersane ngalah Jaya Jrata urip. Mati. Anakku Jaya Jrata urip mati. Mati. Cangkemmu ki boyo aja gableh. Wong edan ngewohi-wohi wong ata wecana. Cangkemmu ki apa urip malah mati. Mati kena corona. Syuki. Jaya Jrata urip mati. Mati aja ya.
wis ora padang bulan. Iki kok dadi udan terus kaya ngene ya ampun. Lah Gusti, pun ngapura ge adem ora ilok-ilok. Oh alah. Wis adem. AC-ne gedhe men. Kanthi kaya urip ning jero kulkas. Oh alah. Aduh. Oh, boyo leren udane boyo terang. Oh, alah Gusti. Oh, Gusti nyuwun ngapura. Oh, alah jaya jrotaku nusul kowe, Kang.